pamirsa pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten papan pundi kemawon. Pepanggihan malih dening kula Hadi Pamungkas ing cariyos basa Jawi. Purwakaning atur pambuka kula, mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayon saking Gusti kang rubeng dumadi. Ing kalodhangan menika kula badhe ngaturaken cariyos cekak seratanipun F. Ing Subroto kanthi irah-irahan Emprit Gantil. Mugi kemawon cariyos ingkang badhe kula waos menika saged dados panglipur manah panjenengan sami. Sumangga dipun pidhangetaken. Ora esuk, ora awan, ora bengi, manuk emprit gantil kang mencok ning pucuke uwit randu alas mburi omahe Suyaka bola-bali muni. Suarane kang cemengkling seru gawe mirising ati. Dasar manuk ora duwe subasita, ora darbi rasa pangrasa, menawa unine mau njalari miris tumraping manungsa. Kabeh wong ngerti menawa unining emprit gantil utawa kedase mono kaya-kaya mujudake pralampita, menehi pratandha yen arep ana pralaya. Papan sacedhake kono arep ana sripah. Wong padha percaya yen manuk kedase mono minangka tukang jabut nyawa. Bola-bali krungu suarane kedase sing cemengkling ning mburi omah. Atine Partina bojone Suyaka kaya dijuwing-juwing. Jalaran wis sawetara sasi Suyaka nandhang lara. Lelara kang grogoti paru-parune ndadekake Suyaka ora bisa golek pangupa jiwa. Ora wurunga Partina sing kudu montang-manting adol tenaga nyambut gawe sak bisane amprih kendhile ora kebacut goling. Tujune tangga teparune akeh kang peduli marang nasibe. Keluargane Suyaka klebu kurang bejo, pinaringan momongan cacah telu, pancuran kaapit sendang, Kadarman ya si pancuran, mogol sekolahe ora nutuk, dikon nyambut gawe wegah, nyambut gawe jarine kesel lan bosen, saben dina sing ditandangi mung iku-iku bae. Wis ngono bayare mung sak iprit, kanggo seneng-seneng awake dhewe bae jarine kurang. Ora aneh jer kerjane Kadarman ya mung tukang serabutan, melu juragan Cina babah Tan Siong Sui. Sejatine juragan mau apik bebudene, gelem dieloni Kadarman sing wegahan. Kepara Kadarman diistimewakake katimbang buruh liyane. Kerja 3 sasi Kadarman jaluk leren, sing dipengini nyambut gawene enteng nanging bayare sak tekruk. Ora ngilo gitok menawa dheweke mono sekolahe mung tekan kelas 2 SMA. Metu saka juragan Cina, Kadarman mung trima luntang-lantung ngobrol ngalor ngidul ning cakruk karo kanca kancane. Udat-udut menawa ana kancane sing gawa rokok. Beda adoh karo Marsih lan Karsupi sendang kang ngapit Kadarman. Bocah wadon loro iku kabeh wis lulus SMK jurusan Tata Boga. Sithik rong itik kekarone bisa golek asil melu ngewangi usahane Bu Warsini, pengusaha catering sing kondang. Dijalake bae, Mak. Suwe-suwe raya mabur ngeda, kandhane Marsih marang simake sauger krungu unine kedase. Lah ning kuping risi dese, upama tendhek mono dak gusah nganggo genter, saute Partina. Rasa dipercaya banget, Mak. Ujare wong akeh patu urip mono sing nemtokake rak Gusti Allah, dudu emprit gantil kuwi. Iya, aku percaya iku sih, nanging kowe lali po kedadian nang sasi kepungkur kae. Kandhane Partina saya keronto-ronto. Durung ilang saka angen-angene Partina, kejaba iku wong sak dusun uga ngerti kabeh kedadian kasebut.
Nalika iku adine Cerpartina Sarjia lara panas digawa menyang puskesmas. Wadon umur 45 taun iku didiagnosa lara mah akut. Wusanane dirujuk menyang rumah sakit kabupaten, mondok 5 dina. Entuk parilah bali dene bojone Sarjia digawa mulih. Embuh kecentok panganan apa merga jalaran liyane panas awake Sarjia munggah maneh. Sawetara kuwi ing sawetara omahe Sarjia manuk kedase ora nganggo leren muni ganter kanthi swara cemengkling. "Ndi bocahe, ndi bocahe, ndi bocahe." Banjur disusul tit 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 tit. Unine manuk emprit gandil mau tansah keprungu ing wayah tengah wengi, esuk, awan lan sore. Berdi bojone Sarjia getem-getem agan menek uwit sing dipencoki manuk kedase mau karo nggawa genter. Senajan ora gaduk, genter digepyokake ning pang sacedhak manuk iku mencok. Ber kedase mabur ngedoh sajak ngiwi-ngiwi. Ora suwe bali banjur nyuwara maneh, "Ndi bocahe, ndi bocahe, ndi bocahe." Tit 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 tit. Saking anyele Bardi njupuk plinteng dolanane anake, golek krikil sak neker. Karet plinteng nuli dipentang, krikil sak neker melesat tumuju manuk emprit gandil kuwi. Tas ngenani pang sing dipencoki, manuk tukang jabut nyawa iku kaget bleber mabur adoh. Barengi iku Sarjia sing wis pirang-pirang dina mung lumah-lumah ing dipan, larane tansaya nemen. Panas awake mumbul dhuwur ora sakbaine. Ngarepake magrib wadon iku pancal donya. Ya kedadian iku sing isih tumempel ning angen-angene Partina. Saben krungu unine emprit gandil sing mencok ning puncuk wit randu alas muri omahe, atine tansah goreh. Aja-aja iku minangka tenger ora suwe maneh bojone bakal kukut, nyawane bakal kapundhut bali dening sing kagungan. Diusadani kanthi pengobatan tradisional Jawa, larane Suyaka rada suda. Ing sekawit nganti 3 dina wetenge ora klebon upa dadi gelemangan. Partina krasa ayem, apa maneh wis pirang-pirang dina saka mburi omah ora keprungu suwarane manuk gandil maneh. Awan-awan mulai saka dolan ning omahe kancane, ora kaya padatan. Kaderman nyedhaki simake. Partina rada gumun, geneo anak lanange mau ngowah-owahi adat. Biasane mulai saka dolan sing dijujuk liyane amben ora ana maneh, turu nganti tekan surup, keporo tekan wengi. "Mak, aku arep kondo," ujare Kadarman. "Kondo? Arep ngopo? Aton ora nembung njaluk duit. Yen iku simak ora duwe duit le," wangsulane Partina. "Ngene mak, aku arep kerja ning Jakarta." "Hah? Tenan?" ucape Partina semune ora percaya. "Aku ora ngapusi mak." Gumun, kaget, suka syukur campur dadi siji ing atine Partina. Ora ngira babar pisan menawa anak lanange mau tuwuh krenteke arep nyambut gawe. "Jur, sok kapan lemu mangkat nang Jakarta, Dar?" takone. "Rung pasti mak, aku dikon nunggu sesuk nek wis cedhak aku arep dikabari. Sing ngejak kerja iku Mas Ridwan, kakak kelasku mbiyen," ujare Kadarman mantep. "Nanging ora nganggo duit sogokan to, Dar?" "Ora mak, malah mangkate mrono disangoni." "Oh alah, wong nek lagi bejo ora kaya-kaya, ya disyukuri bae le." Partina mujar seneng. Seminggu candake Kadarman sida budal menyang Jakarta. Sawetara iku Suyaka senajan dionekake larane wis mari,
ewadene durung pulih kaya sekawit. Leren berobat menyang pengobatan alternatif, bali berobat menyang puskesmas. Jer sing jenenge pengobatan alternatif mono uga ora murah. Saben teko diabani paling sithik 400.000. Senajan mengkono Partina krasa luwih enteng sakpungkure ditinggal Kadarman. Sanggane ora abot-abot banget kaya nalika Kadarman isih ngudhek ning omah. Sore-sore awake Suyaka krasa enteng. Partina lan Suyaka lungguhan santai ning lincak ngarep omahe. Angin kang semilir ing wayah sore nggawa rasa bagya. Kabagyane Partina mono ora merga dompete kebak duit utawa wadah berase kebak beras raja lele. Nyawang Suyaka wis gelem mudhun saka amben anggone mangan ora nyisa. Iku wis kabagyan kang tanpa upama mungguing Partina. Ing swasana kaya mengkono ora ngerti sangkan paraning ujug-ujug keprungu swara kang banget diketingi. Ora liya swara cemengklinge emprit gantil utawa kedase kaya padatan ing dina wingi-wingi. Asale swara mau saka pucuk wit randu alas mburi omahe. Dipecahi. Banjur disusul dek lagi sak dulit. Partina ngrasakake swasana ati bagya. Krungu swara mau atine saknalika dadi goreh ngrantes keloro-loro. Sewu rasa campur dadi siji. Gedhinge marang manuk kedase tansaya mbangeti. Apa ya mung tekan semene uripe Kang Suyaka? Muga-muga bae ora. Kang Suyaka isih kepengin dawa umure, kepengin momong putu. Pati urip mono ra ing astane Gusti Allah. Partina bali tatak kelingan kandhane Marsih anak barepe. Nanging ati tatak mau bali ngendelong maneh. Sauger ing tengah wengi kang sepi, krungu unine emprit gantil ing pucuk wit randu alas mburi omahe. Pikirane nglambrang maneh, bojone kang turu lumah-lumah ning sandinge disawang. Raine katong cowong, awake tansaya kuru. Partina ora bisa ngapusi atine dhewe. Suyaka bojone kang banget ditresnani pancen isih lara. Silena mlintang nggone paiman sih. Dak nggone mlintang manuk kementhus kae. Pakone Partina marang Marsih nalika esuk-esuk maneh-maneh kupinge krungu cemengklinge manuk kedase. Rasane kaneka, Mak. Pasrah bae marang sing gawe urip. Awake dhewe rak mung sadurung nglakoni. Celatune Marsih kaya-kaya mulang wuruk wong tuane. Bola bali ora kendhat ukara mau tansah diucapake dening Marsih marang Partina. Mboko sithik atine Partina semeleh bisa ndahar ature anake. Mboko sethithik atine dadi ayem. Kedaya Marsih ora bosen mituturi simake. Bubar salat Isya wong papat Suyaka, Partina, Marsih lan Karsupi lungguh ngubengi meja kayu nangka. Mangan bareng nganggo sayur lodeh bayung, lawuhe tempe garit lan gereh peda. Wong papat katon nikmat banget anggone ngrahapi pasugatan prasaja kasebut. Durung rampung mangan bareng, kesaru swara lawang ngarepan ditothok wong. Nuwun sewu, Mbak. Leres mriki daleme Pasuyaka? Takone wong mau. Marsih kaget weruh tamune. Wong lanang loro, sing siji nganggo seragam polisi. Marsih gage mangsuli, suarane rada groyok. Inggih, leres, Pak. Wonten keperluan menapa nggih? Monggo lenggah nglebet. Wong lanang loro mau mlebu omah, terus lungguh ning kursi tamu sing perangan tengahe wis lega. Sautara undal ambekan sajak nata ukara. Pranyata tamu loro mau nggawa warta
dudu warta gembira nanging warta sing gawe kagete wong sak omah. Diarah-arah amprih ora gawe kaget, kanthi alon nanging cetha terwaca tamu sing nganggo seragam polisi aweh informasi menawa Kadarman tewas. Tiwase Kadarman merga dadane kena sasaran timah panas saka pistole polisi. Tamu sing ora nganggo seragam polisi njlentrehake luwih akeh. Ning Jakarta dening komplotan pengedar narkoba, Kadarman ditugasake dadi kurir ngeterke kiriman narkoba marang pengguna. Dheweke ora ngira menawa tumindake mau wis diendus dening pihak kapolisen. Nalika serah-serahan digrebeg, Kadarman ora pasrah bongkokan nanging malah melayu sipat kuping. Dor polisi ora kepingin kelangan burone, Kadarman ditembak kena dadane, tiwas ngenggon. Krungu jare tamu mau Suyaka, Partina, Marsih lan Karsupi jegreg ora ana sing bisa cumuwit. Padha ndingkluk mari kelu mandengi jerambah semen. Swasana tidem permanem. Ing swasana kaya mangkono ujug-ujug keprungu swara cemengkling manuk kedase maneh. Dipucai, dipucai, dipucai. Sakala Partina nangis jempling ditututi tangise Marsih lan Karsupi. Apa kandaku? Unine emprit gandel pancen numusi. Kawit esuk mau muni tanpa nganggo leren. Bengoke Partina karo nangis geru-geru. Karo nangis griyeng Partina klepat melayu memburi, njupuk genter dawane 5 meter. Golek ondo jarine arep menek uwit randu alas mburi omahe. Nedya ngepyok manuk sing banget diketingi mau. Krungu tangise Partina, biu tangga kiwa tengene padha mara kabeh ngalang-alangi sediane Partina. Ing wengi iku dheweke wis mancik ning separone ondo. Sauntara manuk kedase kang mencok ning pucuking wit randu alas tetep muni kanthi swara cemengkling. Ora rumangsa menawa swarane mau njalari atine Partina rinasa kaya dijuwing-juwing.